kamarnya di yo ngirim amu de. Oh alah, aku ya ngirim yang salah. Patine apa memang san? Yo macam-macam to, enek jangan sop, enek tempe, enek ayam goreng sambel, sapi turute, enek komplit. Wong sugih ku ya. Oh, ki apa kok kirim ana? Telo. Telo apa? Kok telo? Yo ngalah ramesane, gek wong sawah iki. Yo, ini mau kirim ruwen orang-orang ini mau manjeng ya, mau manjeng. Bilang mau gantinya sama. Iya, jadi itu mau itu apa? Ini hanya loh, mak. Hanya atas kok. Ini semua mau hijau ini kaya. Ini kata hijau ini bisa. Aku gampang malah ngono gitu. Tapi nengko ini ada api, ngono api ya? Api mak ya? Api. Kalau nggak ya api ya, orang tuh ya api ya. Ini sih, lo tinggi ya. Ini kita harus marem, ngono sama nggak pengen ini ki. Pengen. Nah, mau atas panen ngono kok jurat aku. Anuelek. Apa ini yang elek? Alah kabeh, skubis elek, terong elek. Ayo dirabuk tau yang nandur apa-apa diupeni. Wis tau peni. Nah rabuknya apa kuwi? Letong. Ya Allah, ya tuku tau pupuk, tuku pupuk. Angin asam tuku pupuk. Apa ini yang angin? Kalau garek morong gue duwe, ya wis iso tuku tau iso. Lalu lawamu. Lalu lapiye. Ya, ndadak angin kertu woy. Mari kuwi yo sejo yo. Lah awakmu, lah aku gak telaten ngono lho tanduranku priyo sama etek nek ngenteni ngono kuwi. Lah gawe duit. Ya gawe duit tuku kok gawe duit mong gawe apa lah tanggung duit. Nek kertu sama Pak Lurah. Nek kertu. Kuwi berarti nganu yo. Enggak podo berarti yo. Ya sing kuwi sing pupuk murah-murah lho apa jenenge? Subsidi. Oh subsidi kuwi. Tapi suwe nek ngenteni subsidi ngono kuwi kok yo kena tuku. Kan sapine didolno sitok gitu. Sam. Tanya apa? Tapi langkah tinggi tanggungannya api kyo diupeni. Duit-duit itu pupuk. Tanya apa? Jangan tanya subsidi barang kyo kesuwen tanduranmu ke lo. Berarti langsung tuku duit. Langsung duit ngono. Gue tuh sakit mana? Subsidi bisa ngono kuwi. Enggak caten nanti ini ngono kuwi. Ya gue kok bang gapi. Ya kan nandur lo apa itu mu? Berarti kurang pupuk. Telo boleh ngabe. Kurang pupuk kuwi. Rasa ngenteni subsidi terus nang tuku pupuk dadi pupukne mesakne kaya tandurane diopeni engko lek panenane murah tandurane elek gembreneng sing disalangne sapa ngono kuwi ra durung ngopeni dhewe rabuke ya wis nang ngono aku ya wis nang ngirim iki kok dadi nang salon bareng sian heeh no iki aku macang ini iki kok gagal nang salon kono ngapa kuwi nyarono ya macak didandani awake ngono lho ben ya wis ya ngono ae ya aku ki ya wis nang salon bareng soale pengawalan yo macak to dandani awak iki awak yo awakmu amoh ya yo ora kok amoh ngono awak iki yo didandani to ben rada ku awakmu amoh malah awak kok yo amoh kok kaya sepedamu kuwi sing amoh iki yo jane yo ora ngamoh samangkane yo mek lawas montor to yo panenane dirumpone gitu ku montor ingin yang salon di macak rasa eman-eman ngono kuwi lek pupuk angel pupuk omongi sing apa jenenge hasil panennya murah ngono kuwi gembreneng ae lek panen ae iyalah kok ya cekil mentok ya dadi wong ngono kuwi kok montar rasa Pak Peda kok montar rasa iso kuwi lek nglumpukne suwi yo kok lek panen to yo wong yo wis arep panen yo wis aku tak budal dhisik ya aku tak salon iki sak panas engko wis yo ngono ae ya jolali pesanku mau apa nek panen dilumpuk nih seneng gitu ku mas-masan gak usah mangan yo mangan ora mangan kuwi panen makan lumpuk yo berarti rasa mangan selaine dingge mangan kuwi dilumpuk nih dicelengi dingge tuku mas-masan koyo aku ngene iki lho jaremu pengen piye to lek nek salah bareng aku ya tak gandeng kok tak teko Pak Ngudi sih yo wis teko kono wis pokoke petungo dhisik yo wis ngono yo hati-hati yo yo apa iki yo? Angel. Nyapa iki peda iki? Masalah. Sapi ra duwe akhlak.
Ngelepang sanggon gon. Ini saya malisok. Kurang ajar tenan. Wis selak kesusu kok. Wong genah nang selak kesusu kok mah. Cetok kletong. Kurang ajar. Godok ya. Eh, heh. Mantel asik nyen wonge teko. Sawes sing gawa. Mbok sapa iki, Mang? Nah, kowe kok. Heh? Heeh. Heeh. Tak buwi kurang kae. Oh, kurang akeh. Loh to. Aku sak ulah kurang kedhek ya rong mari lho. Eh, mangan kene. Ya, dadah. Iki iki nek ngombe barang iki ya. Heh. Sak jundan iki. Apa? Telo. Heeh. Piye sabu pulang nang ya? Oh, jarene krungu wawang mah gembrendeng kok padha lare iki lho. Cepet cepetan. Piye lah, ya wis njenengi sak endane iki. Heeh, mandel. Lah, lah kuwi, Mbak. Mbak. Kok sewi men to? Lek rapu angel ha iki. Enggak, ini lho, ini lho, ini lho. Kok hotel ngira rapu apa teram? Kok sewi men nyapa? Boleh rapu angel. Ngantel. Kok ngecap apa ini mangga sendiri? Nengangan kue gak kurang ngerti nih sobat. Pangan nih. Eh, coba enak kita bareng colongan nih. Kue atau? Dipangan. Enak lagi yuk. Lagi? Wah, hebat yuk mbak. Piye, memang ceritanya pupukmu gila. Piye, kok swimmen. Aku gini muter-muter toh. Terus eroh. Enak toh? Enak. Enak. Tapi biar terus. Terus aku ambil kelompok. Yang ini ku. Anu, dua. Aku di kamar ini daftar. Terus dua untuk kerbu tani. Ini gitu. Terus aku ini, kue ini kita sentuh tuku pupuk ya. Ya mestinya oleh toh mbak. Mas dukung apa mu? Kurang, aku mas dukung. Apa ya anakku mau kerja sawah lagi yan. Ya tinggi sok-sok nolak merawain untuk sawah kan. Iya cara nih ngurus mbak. Tekok PPL aku ya ngerti. Eh PPL ya apa toh? Mbak orang ngerti, tekok di kantor desa kan lo. Aku ya ngerti ya. Kenapa aku tak orang di sawah? Aku justru. Bukan. Apa nak kono ya? Kilo MT no. Kena mbak. Nyambut gawe po cakro, cakro nang omahe kono. Leren to wae. Leren ya leren. Wae sarapan iki lho. Oh ya nyale paku kok. Gua wae rabuk. Po enak men kok ngendi ya? Iki po tuku po toko no, toko kelompok tani no. Ya aku ndi tuku ora oleh kok. Oh Mas Beker tuh gong, kertune ngene iki lho. Ndi to Mang? Enak murah to. Kilo kilo kilo. Oh, apa itu jenisnya? Ini panganan apa ini? Iku karutani. Ini jenisnya apa? Ini tuku rabuk. Rasa nganggo duit? Iya nganggo duit. Ditransfer naik ATM kuwi, naik kartu kuwi baru no digesek naik pokoknya. Terus metune rabuk. Hah? Iya, saya ini ngono kuwi. Digesek metu rabuk? Masa kena ini digesek metune rabuk? Oh, metune rabuk subsidi kuwi lho. Yang tak gawa cuma motornya mang. Kena ini? Iya. Ya lek wong sugih ra butuh subsidi. Aku ra butuh lho, Mas. Aku kan di sawah, larat aku. Aku kok enggak teko mikir. Wong ngene ana digesek metune rabuk lho. Nyong, enggak iso mikir. Ben dipikir andi yang kok tak omongane bocahe. Kuwi lek ngurus nyandi nek kantor desa, urusane karo PPL ngono. Pokoke rono ngene ya, teko rono, teko rabuk piye tuku rabuk ngono. Aku mah ora mudeng. Kok ngonoan digesek metu rabuk ya? Ya? Kok andi kondang nek antar desa kono ben apa iki? Iki iki lho. Keleman, Mak. Jabang bayi gedang pentel ya digodhok. Iki marek nemu lho, Mak. Lek nemu? Heeh. Salah sih sale wong gendeng. Iya, ora yo enggak to, Mak, Mak. Assalamualaikum. Oi, kenapa? Mandekene sih lho. Ya Allah, panas lho, Mak. Wes jan nemen ae. Tapi kene iki ya nek AC jane, tapi tradisional.
alami. Yo kene ane iki tradisional e. Topi dipiti-piti. Iki nggowo apa ta, Ton? Ya Allah iki malam budale aku ket subuh lho, mak iki mah nyang pasar opo-opo masamu murah kene aku lu sampe garing-garing iki ra payu. Gua ae ning dalan aku tolong gua. Lah kan telo aku yo boleh kabeh kene. Lah piye mong pupuk ya saiki larang. Saiki sayuran murah. Terus awake dhewe arep mangan lho karo apa jari? Mangan. Tangan anjing. Yo anjing. Mosok sikar mung mangan. Yo mesti lah karo tangan iki ya aneh to, Mak. Pupuk lah saiki larang. Ora ngerti tapi ragame kelompok mutani ya. Ora. Saiki lho gawe tertutani iki gesek metu rabuke lho saiki. Oh ya. Ya sak rabuke to ten aku bingung. Dudu aku ora mau lho. Aku iki tas entuk to tak gesek. Aku yo mau digesek metu rabuke lho Ton, aku gak iso mikir. Sik toh, samono karek tuku yo ngaro ngene iki. Sam ora, sampe wong suge. Aku ora butuh ngene iki. Wala lek suge gak ate ngene an. Ora, duwe dua. Wah gelak. Sapa do karate kapal. Tapi ngono ki asli tenan ora to. Gak ngerti. He kalunge lho pirang karat iki. Karat kok karet to. Oh, karat. Karat. Lah aku ora tau ndeng ngono kuwi ora ngerti. Aku ya cedukan ki emang. Nendi nendi? Nang kono arep ngirim kuwi sing mancing apa wah kirimane ayam. Oh. Sekarang yo ora tau. Lah iki tak lawan gedang pentil to ndi? Godhok. Jenenge wong iki lek luwe nyemplong, Mak. Lah iki godhoke waru ora mapan pisan. Urung, urung gatel to Mak. Iki aneh-aneh iki lek omong iki masakku aneh-aneh. Cah lho ngucing-ngucing tadi kuwi. Tuwa iki. Lah iya ngono kuwi awak ngono kuwi apa to Mak resepe? Anda tidak perlu tahu. Aku saiki sing penting tanya Dewi Andi ngeter niki engko kelak muni ta. Yo wis yo wis karo kepanasan tenan awak. Aku taran aja ya. Yo wis hati-hati. Eh yo, ayo aku yo pengen nutuk rabuk tapi enggak usah karo kartu ngono kuwi kok ribet to Mas aku. Nek semune kaya bisa mengke segelange. Ana kanawe dhewe wong biasa lho. Apa iso to iku? Napa iki kok mandek? Napa samprong apa? Samprong iki lho. Kok iso gelange teko sikut ngono iki piye? Kerjane apa to jane bojone iki? Rumah aku bojone, bojoku iki lek kerja ya wis sampe bengi tapi aku kok gak iso ya duwe mas-masan ngono iki dek tak ngedit. Sama warisan? Warisan apa nyoto? Nyoto kira-kira ngendi? Asli Bora. Iya kuwi lho, aku lho. Engko sampe lek tuku nek Oh, danu ya. Be. Saiki ya manyen ngisem ngono kuwi. Wong sing suge jane apa ali-ali ne anggen-anggene iki Pak Bu kabeh. Anu ku dikene ditel to, Mas. Lah aku yo milih ora gaya tapi asli. Ora mikir rasane. Yo. Tandurane wong Cambir Jawa elek garing-garing. Golek pupuk angel kon terus kartu ramangkat-mangkat. Mak mau suwi men lek ngirim. Alhamdulillah ya, teko peh ngenteni. Ketisu aku ngenteni ning kene ngantian. Dan nyapo? Ya luwe lho mak iki mau aku ya. Tapi mau telo. Ya Allah. Engko nah, madang ning omah ae kuwi iki sik awan ngono madang sego. Ya yo goleki bapak yo pangan gak temu, kirim mek gor telo. Tak munya ndo. Mungkin ngidul rono mengke, tapi ya iki yo mbuh ning ndi wis. Wis bali ning omah apa nek gak ngerti ya omah. Aku mengi cetukan anu laris. Go pupuk subsidi. Oh, gowo kertu sak mene no ndi? Heeh. Kuwi digesek ome metu pupuk. Loh. Mosok? Aku bingung gak teko mikir sesuk njajal nyang bali desa ya teko Pak Lurah. Pak Lurah apa PPL e, Mak? Mbok, pokoke aku mung diomongke nyang bali desa ngono. Apa tenan nenek kuwi sak mene iki lho. Kertu. Oh, bener paling. Sing digesek metu rabuk lho. Kuwi tenan apa ora ngono lho. Aku mau pas ngarit ki mau ya diomongi. Bocah-bocah kuwi golek pupuk omonge syaratnya kudu kan ning kantor desa. Tapi nggowo apa aku yo gak kelingan.
Anu apa, Mak? Apa sesuk wis jajar ana karo Miton? Ya apa? Ah, ya iso jam 10 ngono. Oh. Teko karo Miton. Miton mung sing genah. Aku ki gak mudeng lho ndek ngono kuwi. Terus kertu digesek metu pupuke ini gak teko mikir gas, Pak. Anjen yo sampean ki wis tuwek, Mak. Dadi nah. Gak ngerti. Ya sepurane. Ki engko lek ngono sesuk ae aku tak goleki Miton ya, Mak ya. Oh, golekno lek ton kok. Berarti ki engko aku nggawa apa nggawa KK apa KTP sik urung genah. Dadi aku takon Miton. Mesine yo jumlahe kuwi lho ndek mesine nggawa. Yo KK apa KTP kuwi lho. Heeh. Nah, kuwi gumun katon mikir kok kertu digesek ama tu rabuke ngono ki lho. Ora ngono mak ketoke mak. Kuwi iki kertu kuwi aku krungu-krungu cah ngarit nek sawah kae mau yo ngomongne pupuk. Golek pupuk angel banget cah iki. Wis apa-apa murah golek rabuk angel. Intine kuwi kertu kuwi mau informasine lek wis duwe kertu tani iso tuku pupuk subsidi. Ning kuwi yo panggah ngisi dhisik ngisi ora ujug-ujug digesek langsung iso metu pupuk ora ngono mak. Diisi apa kuwi? Diisi duit mak ning ATM. Kertune kuwi diisi duit. Kertune diisi duit, engko lek wis metu isine, metu saldone baru kena dingge tuku rabuk. Ora kertune gesek langsung metu rabuk. Wah iki wis angel iki, nah, angel. Lha lha mung lek muni ngono Aris mung iki digesek metu rabuke mak ngono aku yo jibek aku akhirnya. Oh alah ya wis gak apa-apa lah. Berarti aku sesuk goleki Miton takok moro ning kantor desa. Ya bareng ana pisan to Miton iki. Oh iya. Rono wong loro ngono lho gek teko Pak Lurah apa teko sapa ngono aku gak ngerti. Ya wis muga-muga sesuk Miton iso. Lek ora iso ya tak budal dhewe gak apa-apa. Ya dipangan to telone. Oh ya ora ketang ganjel-ganjel weteng. Ukur-ukur engko madang kok omah. Wis aku nyawang telone wis aras-arasen wis wareg mak mak. Ya wis weteng muga loro. Wis gak tau nyang telone ngene wis aras-arasen wis. Kandang yo wis tapi cek panggah kayak ngene ae. Ya meh. Goro panggah kayak ngene piye piye. Nah. Yo. Melon. Mari, Pak. Ora ngabune. Delon tandurane awake dhewe wayah ngrabuk iki. Kayak piye kayak ngene iki? Mati-mati kayak ngene iki. Ya iya. Wong-wong kok api-api men. Lah ya kemang gini anu ya lemu-lemu. Iki sing jelas iki kurang apa. Ijane ora mau lep to, Pak. Ya wis dilep, duweki kok srintil ya wis duweki, duweki anu ya wis. Piye yo. Ya mau ki wong-wong padha gemberah perkara pupuk kan. Heeh. Terus nanti takon ngejak Miton yang balai desa kayak ngurus kertu apa ngono aku terus ngerti. Terus dia jarene, jarene sapa ora? Di Andi. Enggak ngerti kayak emang apa kertune iki pokok kena dijone rabuk ngono lho, Pak. Kertune dijone rabuk. Iya. Kuwi mbayare larang apa ora kono Andi? Enggak ngerti. Andi tak kon rono tak kon beli Miton kayak emang cedok apa ora, Mbok. Tak kon rono karo Miton tak kon genahne ning balai desa kono lho. Penanan apa ora kertu dijone pupuk kuwi lho. Iya. Wah, tapi yo iki wis dibuta tenan lho, Mae. Iki lan awake rantok pupuk yo. Tandurane dhewe iki yo ora panen tenan iki kaya ngene. Ya lemu jane sukete. Ha lemu sukete. Ya terus piye iki kaya ngene iki? Tapi lomboke mati. Lah lomboke mati di padang ngene iki yo ngalah. Lek panen direwangi ngene yo jo bejan kadang pas regane apik yo anu dene bolak-balik ya dhewe iki ping pindho lho bune tanggah slong tandurane
panggir panen. Heh, regane pasan jelok. Ya aku minta disuwun ini sam lho, Pak. Disenen iki. Omongnya lek panen kon klumpukne gitu ku Mas. Kon klumpukne gitu ku Mas. Wis berarti rasa mangan. Ya kuwi lek ngono kuwi rasa mangan. Panen klumpukne Mak gitu ku Mas. Berarti ndak mangan. Ya tenan ra mangan tenan lek manut-manut si sam kemang. Alah mbok aku gak teko mikir apa-apa. Sibuk aku mikir. Iki jare sing kok digendahne sih. Nanti kuwi ndek wis budal nang kantor to. Kemang tak kon goleki mitun, temu para ambuh kemang mitun. Ya berapa mulai saya, Pak? Ya sih balik saya lek ngono. Iya. Iki jare karo goleki si Andi kemang. Andi mau piye? Sampun nang bawa fotokopi KTP, kartu keluarga kali luas lahane sing napa niku mae sampean garap. Sampun. Oh, iki KK KTP sampun wonten luas garapan nggih sampun wonten. Iki persyaratane jadi kula tinggal ngene nggih. Pak kalih nderek tangkret manfaate kartu tani niku napa nggih? Ingkang pertama nameke semisal napa main jenengan gada kartu tani niku saat pembelian pupuk niku wonten subsidi. Yang kedua, kartu tani niku bisa buat tabungan yang enggak ada potongannya. Terus yang ketiga, semisal petani niku kagungan napa niku kartu tani, semisal wonten bantuan wonten melalui kartu tani niku. Oh, berarti kartu tani niku manfaatnya pertama niku untuk membeli pupuk bersubsidi nggih. Terus yang kedua untuk menabung niku tanpa potongan berarti nggih. Oh iya. Sing ketiga semisal ada bantuan saking pemerintah iki untuk dukung mungkin-mungkin mawon ada bantuan kopi niku sak dapat tahun terus nggih. Nggih, sabar. Alhamdulillah. Niku pun kathah napa dereng kang ngurus kartu tani. Nggih, Cik. Piro iki mau? Wis enek wong 10 iki mau. Angel doan disarani Cik Angel. Mah mitun pun mriki napa dereng nggih? Mak mitun oh candel jom mriki. Nggih, nggih. Kulo ae. Panjit teng sawah. Wah, nggih, nggih. Terus niki kinten-kinten dadah saya dangu napa mboten nggih? Kartu tani niku satu minggu malih nggih. Oh, satu minggu. Iki syaratnya mak jenengan pun lengkap mriki kula input teng wong puter nggih. Nggih. Berarti cekap mboten nggih? Nggih, nggih. Niki kula badhe nyuwun pamit nggih, matur suwun informasine. Monggo kula tak nyuwun pamit nggih. Sami-sami. Iya, Mak. Terus pada kae pra, Mak? Oga wong wis ana seminggu ora di watun blas. Kok tadinya ae, Mak? Iya, paling penting usaha. Apik kok ora ya iso mbuno wae. Ah, apik mak iki ketokane. Ya apik ketokane. Iki tak ngepi to, Mak. Entuk banyu. Oleh. Ini yo sampai jam 3. Lah iya, lama ora dikancing, ora muleh. Piye nek kono nganti otan pateni karo wong dhuwure ae. Ngeleram yo an. Kaya udan yo ora udan ya, Pak. Iya. Andi teko kaya. Iya, alhamdulillah iki mengke wis ketemu PPL Candirejo. Iki mau persyaratan ya wis wis tak setorne terus meneh manfaate bae akeh, Mak. Opo ae kuwi? Nah, manfaate kartu tani jarene Pak PPL mau. Sing pertama kuwi kanggo petani sing iso tuku pupuk bersubsidi. Kus yang pertama. Gitu kupu pupuk kuwi. Heeh, gitu kupu pupuk, tapi sing subsidi lek gak duwe kartu kuwi, gak iso tuku pupuk bersubsidi, malah sing regane larang. Tapi kon tuku ngono langsung nang toko nggo duit, gak entuk tanggal saiki ya. Gak oleh lek wis kuwi berlaku, gak oleh. Berarti kudu ngisi ning gen kartune kuwi dhisik diisi duit. Heeh, jarene Pak PPL kudu ngisi saldo dhisik nek
ATM kuwi mau baru iso kena gitu pupuk nek kios resmi. Kuwi kiose reno-reno. Kiose ya. Apa syukur kios? Gak ku kios pupuk, Mak, gak iso lek kios. Oh, bagus go pecel enggak kena. Oh, enggak kena. Apa nek bakal bakso di tandalan kae enggak kena. Beneran rek ngono lho, Mak. Susah iki. Iya, ATM kok ditentak no. Wo enggak, iki ngono Pak, nomor loro, sing pertama kan kena gitu pupuk bersubsidi, sing kedua lek nabung nek kartu kuwi kanggo petani iku enggak enek potongan. Oh, dadine potongan. Pomo mbek sok nabung sak juta kecuk ya Pak, enggak sak juta. Aman. Tapi ra kena dijimuk. Loh, kenek Mak. Masa kenek? Kenek dijikuk nek ngendi-endi kenek kuwi. Berarti dijimuk dua kenek. Kenek dinggo nabung kenek, jipuk duit kenek. Nah, utang. Utang ya kenek. Kuwi. Kelebihane kartu tani iku ngono kuwi. Piye Mak? Utangna piye Mak? Wegah. Aku wis lentret perkara utang. Yes, ya, macam apa ya kartunya si Tane? Nah, kartunya kemungkinan paling cepat 1 minggu, suwi-suwi ini 1 tahun. Wah, iki. Lah ya sedang panen ping pitu ini. Lah terus iki lah yang sampai setahun. Lah terus di mes opo tuku sing gak subsidi. Ini Pak, sementara letong aja dhisik. Nah, ya kuwi ora lara nek liyane di pangkal letong kuwi. Iya, cedok letong-letong cedok serindel-serindel ngono ae, Pak. Nah, ya berarti iki sementara ditelatene di pupuk kandang iki sik, Pak. Ya panjang kudune ngono iki. Tapi iki lha sebulan apa tawa setahun iki lha ya kesuwen. Kesuwen iki pancenan nggone ngenteni kuwi, nek sampe setahun ya nek seminggu. Anu mulia Sandi, anu urusan apa meane aku tak nek ini sare pakmu. Alhamdulillah, aku jane yang ngono lho Mak iki mengke. Mana? Panas nek sawah iki. Ya wis tak sule ra ono. Kurang aja. Alhamdulillah lho Pak Malan kon mulih. Wis, wis mesti mae jane. Ayo ditelateni ngene dhisik. Jadi kok lagi gak telaten ya jelas ora panen. Wong aja ora ning apa-apa. Lio-lio kuat kepupuk dewe. Ya semuanya Mak, muka-muka nah dewe yang sukses, yang untung ada dewe melok, tapi yuk sing ra melok nih, rugi tuh Mak ini dia. Jadi ya iya udah ngerti yang ngono ya melok daftar kasihan tuh Pak. Nah, lempijen ya Mak. Lah orang ngerti. Jadi wis diomongi dong karo kelompok tani nih sing den nek dewe kae diomong diparani kon melok kelompok tani. Tapi cuk, iya ya. Rasa-rasa ngono bae iki orang-orang dadine kaya ngene. Lah iya. Ini si Jono. Ya aku tak ngono aku melok kan dhisik. Ngendangi sing kono ya Pak ya. Ah iya wis. Terus nang kene sih aku tak ngendangi kono. Wis, enggak apa-apa. Bar sik iki pancen dhisik salah, iki salah, iki salah dhisik kompon melok ora gelem melok. Jadi saya ini malah repot lek ati.